Yo enek kasur meninge kaya ngene iki didol apa ora ge? Iki jane ngapo aken pola ki? Dodol aku iki. Mosok kowe sing dodol? Iya. Iki mbodol apa ora kasurmu kok meninge kaya ngene iki? Mbodol piro ge? Serit 2.500.000 e. Lah terus ki bahane nggo apa ki? Bahane to? Heeh. Pulpen delok to kaya ngene lho. Oh iya. Oh, jan ses. Ki ngene iki enek kartu garansine apa ora? Delok niki Mas. Resmi iki 15 tahun. 2.500.000. 2.500.000 ae, murah iki wis. Ukurane piro ki? 200 kali 160. Ya ngene iki ya aja kasur tok ya karo gandengane kudune Gandengane iki. iki meja TV. Oh iya iki cocok iki turu karo ndelok TV to. Oh, bahane delok serit. Yo, kayak jati. Oh iya jan cocok iki. Lah iki ukurane piro lebare? Lebar iki 1 meter 20. 1 meter 50 to. 1 meter 50. Wah, Tingginya kleru 90-an iki. Tingginya 90-an. Yo, Wis jan bahane sepuluh cocok jati. tenan iki berarti ya. Yo. Lah terus pembayarannya piye njajal? Pembayarannya COD. Lah cara pesane? Cara pesane nang Kipurnitur non, kono enek WA-ne. Masa? Yo. Lah terus nek Banyuwangi, omahku nang Banyuwangi masalah iki. Banyuwangi take gratis ongkir. Banyuwangi, Madura, Jawa Tengah, Jawa Timur gratis ongkir pokoknya. Oke, siap. Siap.